أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله ومن اتبع هداه إلى يوم القيامة أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ikhwani rahimani wa rahimakumullah. Patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada malam hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini, yakni dalam rangka bermajelis taklim. Yang mudah-mudahan dengan bermajelis taklim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Kemarin kita membahas bab penamaan yang terlarang, yakni penamaan-penamaan yang menandingi Allah Subhanahu wa taala. Dan apabila kita sudah terlanjur menamakan nama-nama yang menandingi Allah Subhanahu wa taala, maka harus dirubah. Misalkan kita menamakan seseorang Ar-Rahman, ya dirubah jadi Abdurrahman, utawa raja diraja, atau memberi julukan. Kita dilarang juga memberi julukan yang julukan tersebut hanya khusus untuk Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana raja diraja, karena rajanya para raja adalah hanya Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada raja diraja di dunia ini, karena raja diraja itu hanya Allah Subhanahu wa taala, yakni raja di dunia ini dan juga raja nanti di akhirat. Sekarang kita membahas tentang babu man hazala bi syai'in fihi dzikrullahi awil qur'ani awil rasul. Yakni babu man, bab menjelaskan tentang orang yang bersendau-gurau di dalam sesuatu dengan menyebut nama Allah, nama Al-Qur'an dan juga nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yakni babuman utai ku bab mertelakake wong. Jadi babuman utai ku bab mertelakake wong. Halaman wis temu. Halaman 221. Iku apa iku? Delok. Babu man sabana. Babu man hazala bi syai'in iki. Babu man utawa bab mertelake wong hazala iki. Kang guyonan sapa man bi syai'in kelawan sesuatu fihi iku tetep ing dalam syai' sing ning jero sesuatu sing diguyonan iku mau. Jadi guyonan ning gone sesuatu sing ning jero sesuatu mau dzikrullahi utawi menyebut Allah Subhanahu wa taala. Yakni nganggo guyonan namanya Allah Subhanahu wa taala. Awil Qur'ani atau menyebut Al-Qur'an. Baik Al-Qur'an secara nama Al-Qur'an atau lafaz atau ayat-ayat Al-Qur'an. Jadi ayat Al-Qur'an dienggo guyonan. Kuwi boten parang. Awir Rasul utawa nyebut namanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi dhek guyonan nganggo jenenge Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku terlarang. Engko hukume ana ning kene hukume. Mulane hati-hati ambek guyonan. Nek guyonan biasa gak apa-apa nggih. Kanggo sekali tempo untuk hiburan.
Tapi nek guyonan nganggo sing sekirane menyinggung syariat niku terlarang. Guyonan mengolok-olok nggih. Wa qaulillahi ta'ala lan firman Allah Ta'ala wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna nakhudhu wa nal'ab. Iki ayate rada dosa ide. Jadi surat apa iku At-Taubah nggih. At-Taubah ayat 65 nggih, 65 mbek 66 iku sing pas. Jadi engko nek wis tau ngaji engko harus hati-hati. Muga guyonan niku meskipun guyon gak tok ati, iku bisa menimbulkan kekufuran, iso kafir. Nek ketoprak. Heh? Nek ketoprak. Nah, ketoprak nek dhek nganggo nama-nama Allah nggo guyonan, ayat al-Qur'an nggo guyonan. Iya, nek ketoprak bagian besar. Nggih. Ngaji ya nang aku mantune Pak Kiai itu ngaji ya. Sing jelas harus hati-hati nggih. Nah, ketika kita benar-benar sudah apa di situ sampai guyonannya sampai mengolok-ngolok Nabi Muhammad atau mengolok-ngolok Al-Qur'an atau mengolok-ngolok Allah, maka dia kafir nggih. Wala in sa'altahum nggih. Wala in sa'altahum. Lan demi iku lame lam kosam wala ini. Wala in sa'altahum lan demi lamun nggih. Takon sapa sira hum ing wong munafik sing guyonan mau. Iki ceritane ning perjalanan perang Tabuk engko ana hadis sing isore iku. Anistihzaihim nggih. Maksude iki tafsirane nggih. Anistihzaihim saking guyonane wong munafik bika kelawan sira wal Qur'ani lan Al-Qur'an wa hum utawi wong munafik iku sairuna nggih. Pira-pira wong kang lumaku maka sertane sira ila tabuka tumeka apa tanah Tabuk, yakni wong-wong munafik sing melok budal perang nggih. Dadi ge biyen niku perang zaman Nabi ku wong nek gak melok budal perang iku nek gak ndek alasan sing syar'i nggih, gak ndek apa iku alasan sing syar'i iku cape munafik. Mulane termasuk Ka'ab bin Malik iku termasuk sampai ditahdzir karo Rasulullah dan para sahabatnya itu gara-gara tidak mengikuti perang Tabuk nggih. Jadi perang Tabuk itu jarake melawan Romawi nggih. Perang Tabuk itu akan berperang melawan Romawi nggih. Dan tentara Romawi itu tentara sing wis cara mono wis apa? Wis kuat, wis terorganisir nggih. Uga kaya tentarane Nabi isih acak-acakan artine nek ape budal perang langsung dikon nyiapno apa bekal perang dhewe sing jaran nggo berperkalan kan ngono, sing duwe akeh ya nyumbang kanggo sing gak duwe kan ngono nek pasukane Nabi ku. Pasukan Nabi ku ngono, tapi nek pasukan Roma wis koyo tentara ngono wis dadi wis dibiayai negara, wis dadi bayaran wis. Dadi. Wis pakai tameng, pakai apa iku helm besi komplit semuanya, sedangkan pasukan Nabi Muhammad gak komplit. Nah, gak komplit senjatanya pun gak komplit nggih. Iku dengan jumlah sekitar 30.000 pasukan perang Tabuk itu. Iku kira-kira melawan 40.000 sampai 100.000. Jarake piro sing ditempuh? Jarake sekitar 500 km. Perjalanan 20 hari. Wong biyen wong saiki ra ngetokno mikir kene Gresik wae. Piro? 100 kilo. Lipat berapa kali? Semarang Jakarta 500 kilo Semarang Jakarta. Itu ada yang mengatakan lebih dari itu, yaitu 800 kilo. Antara 500 sampai 800 kilometer. Itu jalan kaki. Karena apa? Karena perbekalan sedikit ya. Terus onta pun terbatas sehingga mereka itu satu onta itu bisa dinaiki 10 orang. Sampai satu onta itu dijatah 18 orang bergantian. Engko sing kabeh numpak, kabeh medhun mlaku, kabeh numpak ngono maksudnya gentenan. Enek sing satu onta 10 orang, nek satu onta 18 orang, itu gentenan. Engko sing kesel mlaku gentenan numpak unta. Lho perjalanannya berat wong saiki ora tok mikir sampeyan ora tok mikir ra tok. Lah jihad itu monggo apa wadir watu sanamihil jihad pun puncake agama Islam ku jihad memange. Ngono. Lah mulane tak ndo bola-balik lah sing ngimbangi jihad apa? Ketika enggak ada jihad
Padahal ada jihad pun mengimbangi, yakni thalabul ilmi. Jadi meskipun ada jihad, thalabul ilmi pun mengimbangi jihad pahalanya. Karena apa? Karena oleh Rasul disuruh membagi, yang sebagian disuruh jihad, sebagian kon thalabul ilmi, menunjukkan keutamaan yang sama. Thalabul ilmi iku. Lha iku apa perjalanan sakmono adowe nggih. Ngantek ngelak lho, ngantek. Nah itulah sampai di dalam perjalanan itu timbul mukjizat-mukjizat. Jadi apa iku penguasa Romawi mikire nek sampai Muhammad dan kawan-kawan iku budal ning Romawi mesti mati ning dalan. Maka perjalanan diterik matahari yang panas, nggih enggak ada air, enggak ada apa. Jadi gak kaya ono saiki mendek ono marung ono enggak ono kan. Jadi heeh. Panas banget nggih sampai ngelak, sampai dikisahkan sampai perbekalanku habis sampai satu kurma dimut gentenan. Iku ning nggone riwayat Imam Bukhari ku ada iku. Satu kurma dimut gentenan, Pak. Jadi aku ngemut kurma. Bar ngemut terus tak tetek tak kena kancaku aku lagi ngombe. Piye jajal? Ngantek. Iku isih mending iku isih ngemut kurma terus ngombe sampai kehabisan air, sampai mereka itu merasa akan mati, akan mati kehausan. Sehingga Abu Bakar minta kepada Rasulullah untuk berdoa, ya, kepada Allah SWT, sehingga Rasulullah berdoa Rasulullah ngangkat tangan, sebelum Rasulullah menurunkan tangannya hujan tuh turun, sehingga mereka ada-ada ditadongno banyu udan. Dinggo sangu neh, nggo berbekalan neh. Iku termasuk mukjizat. Ambek mukjizate seluruh makanan sing isih itu dikelompokno, ya, mok ana sak dhuwure unta sak dhuwure unta anu Pak, sak dhuwure unta Depok. Dadi Depok terus kabeh pasukan 30 pasukan kongkon njukuk ngebeki ada perbekalane dhewe-dhewe. Iku sampai kabeh perbekalane gantek iku pakanan. Itu termasuk mukjizatnya Nabi Muhammad SAW. Mulane ketika orang-orang muslim sampai ke Tabuk, wong Romawi bingung wedi. Perkara pasukan Muhammad itu pasukan yang tidak main-main, pasukan yang luar biasa. Menurut perkiraan secara logika dia sudah mati di tengah jalan, kan ngono. Tapi ternyata sampai ke Tabuk, mereka bersembunyi gak wani metu. Akhirnya gak sida perang kan. Akhirnya gak sida perang, orang Tabuk gak sida perang. Terus balik mulih meneh. Gak sido wong pasukan musuh gak gelem metu. Gak sido perang, tapi perang Tabuk enggak ada jatuh korban. Jadi menang sebelum berperang. Sehingga di situ beliau itu menang sebelum berperang. Nah, tapi wis menggentarkan musuh wisan. Mau masuk Madinah itu ada tulisan Tabuk. Nggih. Itu sampai 700 kilometer. 700 nggih. Berarti bener Kang ya Masuk Madinah loh itu. Ada tulisan. Nah, berarti benar sekitar 800 km. Yang pernah saya baca itu pernah baca juga sekitar anak yang mentaksirkan 500 km, tapi kalau membaca juga ada itu ternyata ditaksirkan untuk sekarang ini 800 km berjalan. Nek saiki misalnya Pak sudah motor saya luwung ya. Bantere saya luwung Pak nggih. Ngono. Oh, jadi mereka itu kelaparan banget, Ora ono papane kita iki perjuangan kita iki wis ora ono papane wis. Mbuh awak dhewe munggo zaman Nabi iku mbuh dadi wong munafik ora kan ngono. Mulane kadang-kadang gayane sok jihad, gayane sok anu, coba lah kalau ada jihad beneran, apakah mereka itu yang pengecut kan ngono. Kadang justru wong sing menengae jihate malah kendel. Wong sing suarane akeh iki tunggale iku mang wong munafik. Akhire wong munafik kan ono sing melok perang iki kan. Ana sing perang ning perang Tabuk. Di antara mereka iki melok perang apa tujuane ngembosi tentarane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabeh gak melok, mang wong munafik. Kabeh ngembosi tentarane Nabi Muhammad. Munine ngene. Kita itu cara Jawane yo, kita iku yo gak ape perang lawan wong bangsa Arab. Bangsa Arab biasa kan pasukane gak rapi, gak teratur, persenjataan kurang. Kita itu melawan pasukan Romawi yang sudah terlatih. Kita itu sama saja bunuh diri kan ngono. Ngene tengah-tengah pasukan ngompori pasukan ngono wong munafik iku. Jadi dia iki melok budal perang tapi tujuane ngompori ben padha balikmu muleh wong munafik iki. Wong munafik iki ngono. Tapi wong munafik iku wis diketahui oleh Rasulullah sapa-sapa jenenge kan wis diketahui kabeh. Wong munafik itu yang mengetahui rahasianya sinten, Pak? Rahasia orang munafik. Untuk wahyu terus rahasia orang munafik itu diberikan kepada Hudzaifah bin Yaman. Seluruh nama orang-orang munafik dikasihkan oleh Rasulullah kepada Hudzaifah bin Yaman. Dikekno. Nggih. Dikekno didon jenenge tapi disuruh untuk merahasiakan sehingga Hudzaifah bin Yaman selalu mengawasi gerak-gerik orang-orang munafik sekiranya membahayakan umat Islam. Jadi wis ya dicap Islam di melok salat, melok jamaah, melok tapi wong munafik. Jerone kafir, hakikate kafir. Jabane tok dhek nyatakno Islam. Syahadat tok tapi atine mboten kan ngoten nggih. Lah iku
ana wong munafik akeh iku diawasi karo Hudzaifah bin Yaman, dipercaya karo Rasulullah hanya Hudzaifah bin Yaman saja. Sehingga Hudzaifah bin Yaman ini sampai pada masa sahabat loh. Sampai pada masa sahabat, sampai pada masa Umar. Itu semuanya gak ono sing dibocorno rahasiane. Mengko iku mulane dhek termasuk dijuluki sahibu sirri Rasulullah SAW. Jadi apa itu pemilik rahasia Nabi Muhammad SAW. Dia mengetahui sampai Umar itu ketika enek sahabat di kalangan orang-orang di kalangan sahabat meninggal itu ditakoki Hudzaifah bin Yaman melok nyolati ta ora. Nek melok nyolati Umar terus melok nyolati. Nek Hudzaifah bin Yaman gak nyolati, Umar gak melok nyolati. Oh berarti ki wong munafik kan ngono. Sampai ngono, tapi kaum muslimin liyane kabeh nyolati. Dhek mergo secara hukum dihukum secara dohir Islam, tapi hakikatnya gak Islam, wong munafik. Lho akhire pada ditakoki karo Umar iku apa ning nggone pejabatku jare Umar iku. Ono enggak wong munafik sing dadi pejabatku jare. Umar takone jare Hudzaifah ono siji. Dadi wong munafik ono sing jabat dadi pejabate Umar bin Khattab. Umar bin Khattab gak ero. Sopo iku? Jarene Hudzaifah bin Yaman, aku dikon ngrahasiakno karo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, gak oleh menyampaikan kepada siapapun. Tapi Hudzaifah bin Yaman tujuannya mengawasi, membahayakan enggak orang-orang munafik kan ngono. Dek gak oleh nyampeino ning sahabat liyane, tapi dia mengawasi, membahayakan atau enggak kan ngono. Iya, Umar bin Khattab gak ero, Umar bin Khattab gak ero. Umar bin Khattab takok ya gak didoi. Dadi orang spesial loh anu Hudzaifah bin Yaman spesial. Termasuk bapake iku Al Yaman, bapake Hudzaifah bin Yaman meninggal di perang Uhud kalau nggak salah. Iya, di perang Uhud meninggal. Meninggalnya itu malah dibunuh oleh kaum muslimin sendiri karena kaum muslimin nggak ngerti nek itu termasuk pasukan kaum muslimin. Jadi salah sasaran. Sake iku Bapak Hudzaifah bin Yaman meninggalnya salah sasaran, Mas. Salah sasaran. Jadi dikirone iku musuh, ternyata bolone dhewe. Lah karena tidak terlalu terature tentara. Cara saiki ketara kabeh cara saiki. Cara kebiyen gak ketara. Lah Hudzaifah bin Yaman diutus Rasulullah untuk menyelidiki pasukan musuh iki. Jangan sampai kamu ketahuan kan ngono. Dene iku kan wonge cerdik, pinter ya, pinter juga ulet. Akhirnya dene ketika ning tengah-tengah pasukane dhek nyamar dadi pasukane Abu Sufyan. Heeh. Lho ning tengah-tengah pasukane Abu Sufyan pengen bocorno rahasia iki. Wahai pasukanku lihat di sekeliling kalian ada enggak orang asing, artinya nek enggak wong penyusup kan ngono. Dia pinter langsungan wong niki. Ke sapa ke melok ning kene? Malah dia nakoki pasukan sing asli. Pinter kan dia. Pasukan asli aku iki bin iki kan sing pasukan asli wis gak nakoki dhek. Dikirane dhek sing asli malah mergo wani nakoki dhek nakoki dhisik. Saureng takoki nakoki dhisik. Pinter dhek pasukan. Ke sapa kemane ngono. Kayak sapa ke? Jangan-jangan penyusup. Padahal dia sing penyusup. Terus kene padha cerita aku, sapa bin sapa ngono cerita. Nah, padahal dekne sing penyusup iku Hudzaifah bin Yaman. Luar biasa meneh. Oh, sahabat-sahabat Nabi wong cerdik-cerdik lho, luar biasa. Mergo kan tetep untuk diilhami karo Allah Subhanahu wa taala, dikei ilmu karo Allah Subhanahu wa taala kan. Mulane kita iku wis ora ono papane lah, wis tak ndo bola-bola ora ono papane mbek sahabat Nabi Muhammad SAW. Monggo lho pengorbanan harta, nyawa, tenaga ya no. Ya, habis semua lho iku. Saiki ya perjalanan hak mono dhewe lho, bayangkan. Ya, sekitar 2 bulan atau 50 hari. Ya, jadi pulang pergi. Sekali perjalanan sekitar 20 hari. Jadi pergi 20 hari, pulang 20 hari. Di sana ada yang mengatakan 10 hari, ada yang mengatakan 20 hari berdiam di sana. Jadi antara 50 sampai 60 hari, berarti sekitar 2 bulan. Kemenangannya terus menaklukkan negara-negara di sekitar, gak sampai perang mbek Romawi. Jadi penaklukannya itu tidak dengan perang, hanya perjanjian-perjanjian. Jadi menang, dan Romawi takut sebelum berperang. Jadi sudah gampangannya kekuatan Nabi Muhammad sudah diperhitungkan kan. Ditakuti musuh selama perjalanan 1 bulan. Nah, sebelum perang wis takut dulu. Mulane wong menang, wong hebat itu memang kudune ngono. Musuh iku nek iso iku takut dulu sebelum bertemu. Ora usah awak dhewe iku Mulane kita karena itu ditolong oleh Allah Subhanahu wa taala, karena Allah itu menjaga dari depan, dari belakang, termasuk zikir pagi sore nek sampean baca iku zikir sore iku luar biasa loh. Jadi kita dijaga Allah dari depan, dari belakang, dari kanan, dari atas, dari bawah. Kurang piye nih? Apa ora kebal?
Sak ndhuwure kok bal slamet dhisik saurunge kan ngono. Ya, ora usah amalan-amalan dzikir pagi sore iku wis luar biasa. Diusahakan dzikir pagi sore iku ya. Jadi wong-wong munafik mang nggih, ceritane wong munafik melok perang Tabuk nggih. Nek ini Riyadhus Shalihin kan critakno tentang Ka'ab bin Malik ditahdir. Iku yo ning perang iku ya, perang Tabuk iki. Wis iku ceritane malah ngenes neh iku, seru meneh iku. Disatru. Ajak ngomong ya. Nggih. Ajak ngomong ya saulan. Ngerek jangan ngomong rek jalap lapo ngono terdengar wong. Kan masalahnya Rasulullah memutuskan sesuatu pun menunggu wahyu. Rek jalap lapo. Iku sebenarnya karena sayange Rasulullah terhadap apa iku Ka'ab bin Malik. Nembon. Endi mang. Jadi walaing sa'altahum lan demi lamun nggih takon sapa sira hum ing munafik nggih layakulunna nggih mongko temen-temen nggih ngucap temenan sapa munafik nggih mongko temen-temen ngucap temenan sapa munafik berarti munafik iki memang ngucape kira-kira wis ngono ku jadi iki ayat turun nggih saurunge sahabat Nabi sing krungu olo-oloe wong munafik lapor ning gone Kanjeng Nabi. Jadi didhisiki ayat Al-Qur'an dhisik. Jadi ayat Al-Qur'an wis turun, sahabat Nabi ape laporan, urung laporan ayat Al-Qur'an wis turun. Layakuluna mongko temen-temen nggih ngucap temenan sapa munafik. Yakni dhek nggawe alasan nggih, nggawe alasan innama hanyalah nggih. Kunna ana sapa kita iku nahudu nggih. Guyonan nggih. Sapa kita nggih. Wanal abulan dolanan sapa kita nggih. Jadi kita iki mokor guyonan wahai Rasulullah kita iki mokor dolanan nggih. Fil hadits ing dalem obrolan nggih. Linak to'a nggih. Supaya megot sapa ingsun bi kelawan obrolan tersebut atirika ing dalan nggih. Yakni dene iki tujuane mau ngobrol-ngobrol guyonan tok mben apa beban berat perjalanan gak krasa ngono lho maksude nggih. Walam naksid lan ora bermaksud sapa ingsun nggih. Ora nejo sapa ingsun dalika ing mengkono-mengkono ngolok-ngolok Allah mbek Rasul. Dhek kondo aku gak bermaksud ngolok-ngolok wae Rasulullah. Iku wong-wong munafik. Kul ngucap sira Muhammad lahum maring munafik abillahi. Ana tok kono ta ora iku? Gak ya. Kok saiki ya. Kurang lengkap ya. Mana abillahi apa to ing Allah wa ayatilan ayat-ayat Allah. Wa rasulan utusane Allah kuntum ana sapa sira kabeh iku tastahziuna. Berolok-olok sapa sira kabeh, mengolok-olok sapa sira kabeh. La ta'tadiru nggih, aja gawe alasan. Anhu saking olok-olok mau nggih. Qad kafartum nggih, teman-teman kafir sapa sira kabeh badha imanikum ing dalem imane sira kabeh sampean wis kafir sakbare beriman. Nah iki jangan ojo salah paham, kafir sakbare beriman. Artinya apa? Iki mergo ayat tentang wong munafik, maksudnya kafir sakbare beriman bukan berarti sahabatnya Nabi terus kafir ngono mboten. Jadi memang wong munafik kafir sakwise beriman ya beriman secara dohir. Secara dohir mereka dicap beriman, dicap Islam tapi hatine tetap kafir. Maksudnya dia nampakno keimanane ngono ya. Kaya apa iku jenenge? Si aku langsung ora kafir, nang sembas ono kafir. Jadi menyimpang langsung. Kafir sabandane iman, yakni dia nyatakno iman bersyahadat tapi atine sik munafik, sik kafir, nggih gak iman mbek Nabi Muhammad. Terusan dekne iku saiki ketok kafire neh mergo dhek menyatakan dengan ucapan, yakni mengolok-olok Nabi Muhammad dan para sahabat kan ngono. Engko mengolok-oloke ning hadis kono. Aidharo tegese pertelo apa kufruhum nggih kekafirane sira kufrukum kekafirane sira badha idharil imani ing dalam sause nampakno iman sabare nampakno iman
terus ketok kufure muncul lewat ucapan ngono. Jadi ketok konangan. Jadi perang Tabuk termasuk wong-wong munafik konangan munafike. In yufa lamun den ngapura utawa in na'fu ngono ya kene. Lamun den ngapura nggih bil ya'i nggih dengan ya. Dengan ya iku mabniyan lil maf'ul, mabni maf'ul, wa nun be dengan nun. Jadi kena diwaca in yufa, kena diwaca in na'fu nggih. Ning kono in na'fu ning gone Al-Qur'an nggih. Nggih, kena diwaca in yufa juga. Jadi ada beberapa bacaannya. Anto ifatin saking kelompok mingkum sang sira kabeh nek seandainya di sepuro sekelompok dari kalian nggih. Dengan apa? Dengan biikhlasiha wa taubatiha, dengan ikhlas mbek tobat nggih. Kajahsi bin Humair nggih. Jahas bin Humair juga mereka juga orang yang bertobat nih. Jadi Jahas bin Humair ketika turun ayat iki nggih. Turun ayat iki langsung dekne iku wahai Rasulullah, dengan turunnya ayat ini kulitku menjadi pucat cara saiki ngono, menjadi putih, pucat, takut nggih. Hatiku menjadi hancur. Terus dia bertobat, dia bar munafik menjadi gak munafik. Terus minta maaf kepada Rasulullah terus diampuni nggih, termasuk sinten mau? Humair nggih. Humair ini nggih Ibnu Humair nggih. Jadi Jahas bin Humair yakni Ibnu Humair nggih. Ibnu Humair ini dia ini bertobat memohon maaf kepada Rasulullah SAW, mengatakan iku mau jadi kulitku pucat ya wedi. Krungu ayat dia ini bahwa kafir setelah beriman diarani kafir, nggih gak disepuro ning Al-Qur'an diarani gak disepuro juga kan. Gak disepuro kan. Nah iku tapi iku maksudnya gak disepuro iku kok bukan berarti mergo apa? Dosa sing gak disepuro kan mung dosa syirik ya. Nggih. Lah iki dosa kafir iki nek bertobat nggih kembali ke Islam kan mestinya disepuro juga. Syirik pun kan disepuro nek tobat kan. Nah, jadi sebenarnya disepuro. Kenapa iki gak disepuro ning kene iki wong munafik iki? Mulane sebagian disepuro sebagian gak. Mergo dhek njaluke sepuro ya isih jendel guru, atine sik tetep gak iman masalahe. Sing atine malah iman disepuro karo Allah Subhanahu wa taala. Dadi wong munafik sing Rasulullah sepuro aku mau dolanan tok tapi dhek bujuki. Iku sing gak disepuro maksudnya ngono. Nek saatine mesti disepuro sapa wae saatine mesti disepuro ngono. Mulane sebagian mereka disepuro, sebagian mboten sing gak iku ya iku mang sing isih munafik atine. Isih gak iman mbek Rasulullah tapi ngetokno iman njaluk sepuro muni iku mok guyonan tok kan. Gitu. Jadi Ibnu Humair nggih, Ibnu Humair jenenge sing diantarane sing disepuro, sing dhek akhirnya berdoa minta ikut berperang terus, minta jihad, minta apa mati syahid akhirnya beliau iku akhirnya mati syahid ketika perang Yamamah nggih. yakni perang melawan Musailamah al-Kadzdzab. Meninggal beliau. Beliau mati syahid akhirnya. Jadi maunya munafik, bertobat, malah jadi iman, malah jadi mati syahid. Itu Ibnu Umar. Zaman Umar. Abu Bakar. Ya mamah ya Abu Bakar. Merangi nabi palsu ya. Mulane nek kene tu'adzib ya mongko den azab nggih. Tu'adzib kena nu'adzib nggih, mongko kena kabeh, kena loro nggih. Tu'adzib mongko den azab apa taifatun nggih. Kelompok kang liya bianam kelan temene taifah kelompok sing liya mau sing tetep munafik mang kanu nggih. Iku ana sapa kelompok sing liya iku mau iku mujrimina, pira-pira wong kang nglakoni dosa kabeh yakni musirrina nggih, pira-pira wong kang netepi kabeh ala nifaq ing sing munafik. Walis dijai lan geguyon. Jadi sing disepuro emang sing tenanan saatine nggih, tenan saatine nggih. Mulane nek tenanan saatine dosa apa wae termasuk syirik kan disepuro. Lah sing gak disepuro iki mang sing gak tenanan. Atine sik tetep munafik kan. Jadi perjalanan orang-orang munafik itu Masya Allah. Ngantek kaya ngono ya. Jadi kita itu gak usah minder misalnya pernah berbuat dosa besar sing wong liya gak ngerti lah gak usah minder karena Allah itu tetap ngepura agar kita bertobat saat ini syaratnya aja ucapane tok astagfirullah cangkeme tok atine bisa golek kesempatan nih.
Jadi nek tobat tenan sakala iku memang berniat tidak akan melakukan lagi. Sakala memang berniat tidak akan melakukan lagi. Dene di tengah perjalanan melakukan lagi kan wis khilaf maneh. Ya bertobat meneh istighfar maneh kan ngono. Sing penting pas waktu beristighfar bertobat memang dikerentek tidak akan melakukan lagi. Tapi memang sifatnya menungso ya kegelincir neh ngono ku mau. Di tengah perjalanan kegelincir neh, memang sifatnya menungso. Jadi ya tetap harus istighfar maneh. Sing penting gak diniati pengen bolak-balik kan ngono. Wa Ibnu Umar lan den riwayatake saking Ibnu Umar. Wa Muhammad ibni Ka'ab lan Muhammad bin Ka'ab. Wa Zaid bin Aslam lan Zaid bin Aslam wa Qatadah lan Qatadah. Jadi sing riwayatno iki akeh iki bab iki. Mergo apa dakhala nggih mlebu apa hadis ba'dihim. Apa haditsu ba'dihim nggih, hadis sebagian salaf fi ba'din ing dalam sebagian salaf liyane. Jadi hadis yang bahas tentang iki di antara para salaf sudah memperbincangkan, mereka banyak meriwayatkan. Anau bahwasanya kok nggih dawuh sapa rajulun wong lanang fi ghazwati Tabuk ing dalam perang Tabuk. Iki ucapane sing nggarai dhek kafir nggih. Lah engko dikiasno mbek liyane, dikiasno, tapi sing positif iki. Mara'aina nggih, ora weruh sapa kita. Mithla qurra'ina haula nggih, ngumpamani nggih. Ahli orang-orang yang ahli baca Al-Qur'an kita itu nggih, yakni apa? Para sahabat Nabi nggih. Argo bakang luweh rakus nggih. Utawa diarteni luweh apa? Wetenge gedhe ngono. Nah, rakus. Buncit. Luwih rakus nggih. Apa sing rakus? Apa butunan ngoten nggih. Dadi arga bakang luwih rakus apa butunan. Jadi cara mono dadi tamyiz lha iku. Apa butunan? Pira-pira weteng nggih. Apane butunan wetenge ngoten nggih kok kleru nggih. Arga bakang luwih rakus apa apane butunan kok apa? Apane butunan wetenge. Wala adzabalan ora luwih bohong nggih. Apane alsunan lisane. Oh, jadi sahabat Nabi nggih para sahabat Nabi diarani luwih rakus, luwih bohong, paling bohong nggih. Wala ajbana lan ora luweh pengecut indalikoin nalikane ketemu musuh. Padahal iku sifate dekne dhewe. Jadi wong iki mulane ngantekne istilahne pondok iku apa? Man qala ya fa'ala. Wong sing ngomong ya sing lakoni. Ngantekne istilah ngono. Mergo wong ngomong iku biasane dhewe sing lakoni malahan. Kanggo apa kanggo ndelikno wedine iku dhewe omong. Tunggale wong sing muni aku ora wedi Quran justru dhewe iku sing wedi kadangan malah. Ngono lho ya. Mulane ngantek istilah apa man qala ya fa'ala. Sing meneng ae kadang malah gak wedi kan. Sahabat Nabi diarani ngono kok lho. Piye guyonan nang ngono kok. Mulane kok diarani kafir. Sahabat Nabi sing ahli baca Al-Qur'an. Nah, yakni qurra iku apa? Qurra iku ahli baca Al-Qur'an, paham. Jadi wis ahli, sahabat Nabi sing ahli-ahli ku sing didarani ngono iku. Yakni ngarepake sapa wong munafik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ashabahu lan sahabate Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-qurra kang ahli baca Al-Qur'an. Jadi sing dimaksud wong munafik iku nggih yakni Rasulullah sallallahu mbek para sahabat. Jadi Rasulullah para sahabat itu diarani wong sing paling rakus, wong sing paling bohong, pendusta, wong sing paling pengecut. Padahal dekne dhewe. Nah, termasuk ning perang Tabuk itu termasuk kejadian Masjid Diror, bareng kan kasus perang Tabuk. Ya wong munafik gawe masjid.
Jadi dia kami budal perang ke masjid ya, ngambil simpatine Rasulullah SAW sampai ngalihin perhatian bareng di masjid Diror. Heeh. Masjid Diror akhirnya gak oleh di nggo salat iku. La takum fi abada jare Rasulullah. Aja salat ning gone Al-Qur'an ngono. Aja salat ning gone Masjid Diror selamanya. Akhirnya dirubuhno dienggo tempat pembuangan sampah. Lah tempatnya supaya kula. Niku kasusnya pas nek teng Riyadhus Shalihin enten teng pas ning gone kasuse Ka'b bin Malik niku. Yo tetep yo nek Madinah dhek gawe tandingan Masjid Nabawi, gawe tandingan. Gawe tandingan masjid. Gawe perpecahan lah ben berpecah kaum muslimin. Memang niatnya cuma dhek alasane kita buat masjid nganti Rasulullah dikongkon salat kon salat ketika pulang dari perang Tabuk. Anggite Rasulullah ya ape salat ning kono cuma terus turun ayat kan. Ya munafik kathah pada zaman Nabi. Ya biasa di kalangan kita pun mungkin juga ada juga kan. Di kalangan umat Islam sekarang pun ada juga mestinya. Orang-orang munafik itu selalu mereka kan bergenerasi kan. Wong munafik ada terus, orang-orang yang seperti Abu Bakar Umar juga pasti ada terus. Kan ngono terus. Orang-orang musyrik juga pasti ada terus. Iku isine ngono terus. Mungkin generasi penerus. Enak turun. Nah, itu kan kanggo nguji orang yang beriman juga kan orang munafik itu. Cuma orang munafik itu ya memang dihukumi hukum Islam. Dia kadang mau cara Islam ya Islam KTP. Bisa jadi itu orang munafik. Bisa jadi memang hanya orang mujrimin saja, wong sing berbuat dosa saja. Nah, itu ciri khasnya. Ya kenapa ciri khasnya wong munafik iki abot salat jamaah sampai subuh, mengko dhek tujuane pamer. Jadi salat mereka intinya yo gak ngono tok, salat pun berat jene kan. Jadi wong munafik ape salat berat deh. Mergo gak iman kok. Tapi dia salat kan. Kok faqala mongko ngendika lahu maring wong munafik sapa Auf bin Malikin Auf bin Malik. Auf bin Malik ini seorang sahabat nih. Dia meninggal tahun 73 Hijriah. Kadzabta nggih, bohong sapa sira? Wong munafik dikono-ono sing muni ngarani sahabate Nabi memang wong pengecut mang lho. Bohong sapa sira? Walakin nakalan sateme sira iku munafik. Langsung konangan deh. Kowe iku wong munafik berarti kan. Lau birona temen-temen bakal ngabarno sapa ingsun temenan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Auf bin Malik ape nglapurno wong iku mau ning Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fadzaba mongko lunga. Nggih. Sapa Auf ila Rasulullah maring Rasulullah sallallahu alaihi wasallam liyukhbirahu supaya ngabarno sinten Auf ing Nabi. Be ngabarno tentang omongane wong iku mau. Fawajada mongko nemu sapa Auf Al-Qur'an ing Al-Qur'an kot sabako teman-teman wis ndiksi ya apa Al-Qur'an hu ing Auf bin Malik mau. Lah Al-Qur'an wis ndiksi Auf, dadi Rasulullah wis dikandani Allah Subhanahu wa taala. Urung dikandani Auf wis dikandani Allah Subhanahu wa taala. Baca mongko teko. Apa dalika rajul mengkono wong lanang sing ngolok-ngolok Rasulullah mbek para sahabate mau ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa qadir tahala lan teman-teman pergi nggih, ya rihlah nggih. Pergi sapa rajul mau waroqibalan nunggang sapa rajul mau nakotahu ing untane rajul. Yakni untane wong munafik lah, munafik gampang ya men jelas. Faqala mongko ngendika sapa wong munafik, ya Rasulullah innama hanyalah kuna ana sapa kita iku nakhudu nggih. Iku nakhudu guyunan sapa kita wana abulan main-main sapa kita. Wa natahaddatsulan
apa ngobrol sapa kita haditsar rokbi ing obrolane kafilah nggih. Ya, ini kuburane wong sing numpak kendaraan iki kafilah. Naktau nggih. Supaya melampaui, yakni memutus nggih, melampaui sapa kita bihi kelawan cerita mau, kelawan ngobrolan mau, ana saking kita atoriko ing dalan. Yakni ben melewati perjalanan niku ben terasa ringan nggih. Gak krasa ngono, dienggo guyunan, nggo cerita-cerita, maksude ngono dekne. Kala mongko ngendika sinten Ibnu Umar. Kala ngendika sapa sinten Ibnu Umar. Kaane kaya sak temen ingsun wa nduru ningali sapa ingsun. Ilahi mare wong munafik. Muta'alliqon hale bergelantungan sapa munafik. Binis atina qati Rasulillah sallallahu ing tali pengikat pelanane ontone Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngguanduli taline unta pelanane unta Rasulullah mbek minta maaf. Minta maaf ning gone Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya koyo tenanan ngono tapi di atine sak ora kok masalah iku. Yo apa masalah itu wong munafik kadang-kadang koyo-koyo meyakinkan tenan padahal ora. Omongane pewinu, omongane walus koyo-koyo meyakinkan prok pisan iso kepencut padahal atine ora. Wong munafik iki ngono kumbait omong. Wong munafik di antara cirine nek jare Mbah Misal Mustafa kae kok bait bersandiwara Dek. Kok nangis sakala iso nangis. Bait bersandiwara. Bait action jare wong munafik. Nek kula ngrungokno rekame Mbah Siswa kok muni ngono. Dadi ana wong munafik ku apa iku dikongkon moto nangis, nangis langsung kon nangis. Meneng, ya langsung meneng, gak nangis blas ngono jane. Saking baite action wong munafik. Ya kaya nyunjuk sepuro tenanan ning gone Rasulullah ngono. Ngantek nggandul-gandule ning gone taline unta kan. Kan wis ketok nek serius lho ya. Padahal gak serius. Lah ngono mletene kok. Jadi nggandul ning gone taline untane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko matur sinten Rasulullah sinten munafik ya Rasulullah. Wahai Rasulullah innama hanyalah kuna ana sapa kita kuna khudu nggih. Guyonan sapa kita wanal abulan, main-main sapa kita wanata hadatsulan. Ngobrol sapa kita jagungan mbek mlaku hadits rugby. Lho, kok tak baleni kono neh? Kleru ya. Ya mutali kon binis ati nakoti Rasulullah SAW nggih. Wa innal hijarata ngono lho. Dadi wong munafik mang gandulan tali pelanane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa innal hijarata lan satemene watu nggih. Iku tan kubu ngenani apa watu rijlahi ing sikile wong munafik. Dadi ngantek sikile ku kesandung-sandung watu perkara nggandul Rasulullah nututi Rasulullah gak Rasulullah ning kene gak mlengak wisan. Dadi sik numpak unta gak ngati gandule ngantek sikile keseret-seret kena watu. Wa wa hale utawi munafik yaqulu. Iku ngendika sinten munafik. Innama hanyalah kunna ana sapa kita kuna khudu. Main-main apa iku guyunan sapa kita anal abulan main-main sapa kita. Fa yaqulu mongko matur lahu maring munafik sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oh iki lho lanjutan ayat ning ngisor kene mang kan diputus ning ngono lanjutane iki. Ya ning ngisor. Abillahi ngono. Apa to ing Allah? Wa ayatilan ing ayat-ayate Allah wa rasulan ing utusane Allah. Kuntum ana sapa sira kabeh kutastazuna mengolok-olok sapa sira kabeh. Nggih. Apa ning ing Allah nggih, apakah kamu kepada Allah, kepada ayat Allah, kepada Rasulullah kamu itu mengolok-olok? Yakni dienggo guyonan. Monggo jawaban Rasulullah ngono tok ning ngene ayat. Lanjutan ayat kan la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum nggih. Aja nggae alasan nggih. Sak temene kowe wis kafir sak bare beriman kan ngono. Wa mayal tafitu nggih. Lan ora nggih. Jadi wa mayal tafitu lan ora menoleh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ilahi maring munafik nggih wis gak menoleh Rasul wa mayazidu
lan ora nambahi sinten Rasulullah sallam hu ing ucapan alih ing atase munafik. Wis gak ditambahi moko diwacana ayat iku mangtok terus gak dijawab. Ngono lho. Maksudnya ngono. Jadi mengolok-olok iku engko dikiasno misale mengolok-olok apa? Mengolok-olok syariat Islam misale mengolok-olok celana cingkrang misale. Nah, kan iso wae engko. Iya, misalnya ngolok-ngolok cingkrang. Banjir. Oh, Banjiran. lha opo nganggo pakaian sakmono kuwi saru misale ngono. Misale nek dhek mengolok-ngoloke iku ngolok-ngolok perkara cingkrange sak ndure mata kaki krana syariat, dekne iso masuk kafir. Tapi nek mengolok-ngoloke perkara sing nganggo dhewe memang gak pantes. Dadi mengolok-ngolok wonge, ya misale lah iya wong apa iku celana sing haruse panjang hakmene dikerok hakmene terus rebe-rebe kan saru gitu. Lah nek perkara kuwi ngloknone perkara kuwi gak perkara syariat apa iku isbal gak isbal ya. Perkara pre celanane iki nek nganggo elek, nek ngethok elek gitu. Perkara eleke kuwi nganggone saru diawasi iku mau kowe nganggo pakaian cingkrang model ngono kuwi saru misale ngono. Sing dilokno celanane gak perkara syariat gak isbal iku gak masuk ning gone kafir. Padha mbek jenggot ya ngono. Jenggotmu elek ngono. Heeh. Jenggotmu elek. Lah ngelokne nek perkara-perkara gak mbok rumat, terus pancen elek gak perkara gak mbok rumat ya. Nah, mbok mbeno enek upone dembe kan ngono kan apa. Lah iku dhek berarti ngenyek sampean secara pribadi. Dhek nek ngenyek perkara syariat jenggot dan dia tahu iku syariat Islam, dhek iso kafir. Jadi ngenyek jenggot wong jenggot kaya wedhus ya misale ngono. Dhek muni ngono dan dhek yo ngerti nek iku syariat Islam, dhek iso kafir. Meskipun niate gak ngenyek syariat Islam, tapi dhek ngerti iku syariat iso kafir. Gak harus ngenteni atine, mergo apa? Mergo ngenyek syariat Islam, hukum-hukume kafir. Yakni ngenyek ajaran Al-Qur'an, ajaran Rasulullah. Jadi ngenyek ajaran Rasulullah termasuk ngenyek Rasulullah, termasuk ngenyek Allah Subhanahu wa taala iku iso kafir meskipun atine gak bermaksud ngenyek. Kaya ning ayat iku mau, meskipun atine beralasan gak bermaksud ngenyek. Kenapa ngono? Ono memang sing model ngono iku. Ono kan sing model guyonan tapi terjadi apa contohnya? Model guyonan tapi dadi ya apa? Talak ambek cerai, ambekan nikah. Sampeyan iki lho nalak bojone wis ketak talak. Asal lafate soreh, lafate jelas. Meskipun sampean gak niat nalak wis jatuh talak. Mulane iki kowe iki ora niat ngolok-ngolok Allah, tapi nek lafate jelas ngolok-ngolok wis termasuk ngolok-ngolok wis termasuk kafir. Ngerti ya maksudnya? Jadi sampean ngolok-ngolok Al-Qur'an, ngolok-ngolok syariat Islam, ngolok-ngolok misalnya ngolok-ngolok jenggot, ngolok-ngolok wong sing nganggo gak isbal, ngolok-ngolok jilbab misalnya nggih, utawa ngolok-ngolok cadar. Iku nek wis nyoto-nyoto dari sisi lafaz mengolok-ngolok iku jatuh ke kekafiran. Kan ngono. Mergo nyoto. Ya lafate jelas sore kok dhewe lafaz talak nggih. Lafaz talak iku nek sore jelas tanpa niat di hati wis jatuh talak, ketak talak. Wis jatuh. Meskipun sampean guyon. Nah, bahaya lho ya. Tapi nek lafate samar gak langsung kafir. Lafate samar gak langsung kafir. Lafate samar. Butuhno niat tunggale apa? Tunggale lafat-lafat sing genane apa kufur-kufur nikmat sing genane kan lafate samar kan. Mulane gak langsung kafir dhek. Kufur cilik kan ngono, musyrik cilik kan ngono. Yo nek dhekne gak ngerti iku syariat Islam, nek dhek wong Islam mesti ngerti syariat Islam, yo tetep dikongkon istighfar, dikongkon bertaubat. Lah nek apa iku talak tunggale contoh tolak talak ya. Talak nek wis kenang mulih kono ning gone wong tuanem. Kan samar. Iki butuhno niat dari hati. Nah, aku gak niat aku gak niat nyere ya berarti gak jatuh cerai. Niate mokur mangkel wis rono sik ben menenangkan diri aku ya tak menenangkan dirine. Niate ngono kan gak jatuh cerai. Wis nang mulih ning wong tuanem. Misale ngono. Tapi niate gak nyere, gak jatuh cerai. Tapi nek diniati cerai, jatuh cerai. Mulane mengolok-olok Allah pun nek dengan samar pun nek dhek niate mengolok-olok ya tetep dhek kafir kan ngono le. Dadi ana sing guyonan dadi
guyonan tapi sah. Guyonan tapi sah. Akad nikah ya ngono, guyonan niku ya sah nek umpama guyonan lah. Aneh-aneh. Asal komplit wae guyonan. Wah. Wis kayak misalnya duwe anak wedok, petok kancam, ana kancane akeh wis iki yo. Ki tak nikahno ambek anakku. Wis mahare dik 10.000 misale ngono. Ki anggetem guyon ngono padahal anggetem kancane dhewe bocah guyon. Wis sah dadi mantumu kuwi. Guyonan. Saksine ya kancane akeh ngene iki misale. Wis dadi wis anggetem guyonan, alah anggetem pe ya gampane gawe guyonan lah mbek kancane. Tak rabeno dadakan yo aku gelem tak tampa misale dadi mantune kowe. Gak oleh guyonan. Guyonan dalam salat sini. Guyonan dalam salat. Salat terus ya belum surga ya. Nah, sama saja ndak boleh itu. Intinya sesuatu yang mengarah kepada syariat itu tinggal guyonan itu sebenarnya tidak boleh. Nanti masalah hukumnya kok kafir atau tidak itu kan nanti mungkin berlevel-level juga dan butuh dipikirkan juga. Yang jelas kita hindari guyonan tentang masalah agama. Mergo sing bener-bener kafir itu menyebut nama Allah, menyebut Al-Qur'an, menyebut Rasulullah SAW. Di antara yang menyebut Al-Qur'an yo ajarannya Al-Qur'an kan ngoten nggih. Nek wis jelas-jelas disebut. Itu juga berbahaya ya. Ya tapi nek sesuatu sing gak menyebut misale apa iku ke mureng-mureng mbek wong ke pas nyekli Al-Qur'an tuh wantem Al-Qur'an iku beda. Belum tentu iku diarani ngelek-ngelek apa merendahkan Al-Qur'an belum tentu. Ya, kaya dene sapa? Nabi Harun mbek Nabi Musa. Ya nah. Nabi Musa kan Nabi Harun Nabi Musa untuk apa sahifah iku, untuk apa iku apa cara saiki Al-Qur'an iku lembaran-lembaran iku. Apa iku? Apa jenenge iku? Oh, apa ya gak kok dekne iku iso pecah kok. Enggak. Ya iku ya gak bersifat mushaf ngene wong diantemno terus pecah kok. Dadi ya mungkin bahane ora koyo ngene iki lah. Intine iku ayat-ayat sing diwahyuna ning Nabi Musa iku lho. Mureng-mureng mbek heeh. Diantem Nabi Harun pecah kan ngono. Termasuk kisah Ibnu Taimiyah juga pernah. Ibnu Taimiyah iku nyekeli kitab isine bid'ah tapi ana dalile Al-Qur'an. Mureng-mureng diantemno iku ana ayat Al-Qur'ane dhek maksudnya ngantemno isine bid'ah iku mang lho. Dadi gak bermaksud merendahkan kan. Cuma ya memang dengan ayat Al-Qur'an kita harus sopan ya. Misalnya nek naruh juga di atas. Ya. Kecuali terpaksa. Terpaksa itu kondisinya masing-masing ya. Pokoke nek naruh ayat Al-Qur'an juga di atas. Mulane sampai ada pada apa sebagian anak pondok iku ndekek Al-Qur'an iki sak ndure kitab liyane kan ngono. Iku mergo adab nggih. Adab itu penting untuk barokah ilmu lho ya. Adab itu penting untuk barokah ilmu. Misalnya ana kitab kitab hadis itu tetap sang sore Al-Qur'an. Kene hadis, kene Al-Qur'an misalnya jejer tumpuk ngono iku termasuk adab. Ya enggak harus tapi adab nggih. Adab itu penting. Misalnya kok ning buku-buku. Ning ngadeg beda lagi. Hanya sak tempuh. Hanya sak ndak masalah iku, enggak masalah. Sing masalah misale ditumpuk-tumpuk iku Al-Qur'an iku secara adab, ya adabe iku harus di atas karena adab iku tetep kudu ditata. Muga iku engko iso apa iku iso mempengaruhi ning ngene barokah. Cilik iku nyebelno Al-Qur'an tak sunggi ping 3. Cilik ngono kita sih tahu. Heeh, dadi apa iku? Dadi niate cinta saja bukan niat ibadah nggih, ibadah. Iku misalnya kadang-kadang kan presiden juga nggih para ustadz yang misalnya mencium Al-Qur'an. Nek saking sayangnya dengan benda Al-Qur'an ini misalnya atau dengan kitab sebenarnya enggak apa-apa. Asal bukan niat ibadah, hanya cinta saja sebagaimana kita mencintai mencintai HP, mencintai boneka diambungi kan seperti itu sebenarnya kan. Adat saja. Jadi jangan terlalu jangan terlalu karena saking cintane diambung sebenarnya enggak sampai ke bid'ah sebenarnya. Karena itu hanya saking cintanya saja bukan diniati
ibadah. Diniati mencontoh Rasul, gak ono ati sing mencontoh Rasul nyium Al-Qur'an kan ngono. Tapi mencium Al-Qur'an, mencium kitab-kitab yang dia sukai iku diibaratkan mencium benda-benda yang disukai. Sebagaimana sampean mencium boneka, mencium kan ngono, mencium benda-benda yang disukai. Kadang-kadang di mobil anyar diambung kok. Kan ngono gitu. Saking sayangnya, saking senengi kan ngono. Misalnya sampean bar maca Al-Qur'an khatam, berhasil seneng saking senenge bu ambung Al-Qur'an kan beda ngono lho. Enggak sampai mulane ojo terlalu pemikirannya ojo terlalu iki bukan mencium dalam rangka ta'abudiyah bukan. Kan ngono karena saking cintanya nilai pahala nilai cintane bukan nilai menciumnya tadi kan ngoten. Nilai cinta ya, cinta nggih. Cinta saking cinta dengan Al-Qur'an, cintanya inilah yang dinilai. Menciumnya itu sebagai adat saja. Adat sebagaimana kita mencium segala sesuatu yang kita cintai saja kan ngono. Ya, oga iya piala diambungi kan sama saja piala wae diambungi kok. Saking seneng ya. Dadi Al-Qur'an misalnya ngono pun sebenarnya ndak apa-apa. Mulane hal-hal sing ngono ku jangan terlalu diperselisihkan lah. Kadang-kadang diperselisihkan sehingga menimbulkan polemik. Dan itu nanti mandorotnya lebih besar. Delok iku wong-wong sing wong-wong ngono iku ngambung Al-Qur'an wae gak oleh kan ngono malehan. Karena gak tahu asal masalah ngambungnya karena apa kan ngono. Bukan karena kita mencontoh Nabi, bukan karena mencontoh sahabat ya. Bukan karena itu ajaran Islam, bukan karena cinta kan ngono. Kan bisa. Hanya cinta sebagaimana kita mencintai benda-benda yang lain kan ngono. Saking seneng. Sing oleh ku rutin lho Pak ya. Mau tiap ngaji terus diombong. Kayak sing oleh kan. Asal enggak dianggap ibadah sebenarnya ndak apa-apa. Karena mari ngaji langsung diombong kan. Wujudnya para sahabat gak ono ya, memang adat kita iku ngono. Ya intinya itu jangan terlalu galal seperti itu kadang-kadang ditampakkan yang umum akhirnya menimbulkan polemik kan ngono tuh akhirnya kan orang-orang sing biasa mencium Al-Qur'an kan kaget tuh. Kaget akhirnya sok piye iki sok karena ya mungkin kurang keterangan. Iya sebagaimana salaman setelah sholat itu kan dulu keadaan juga kalau dibuat untuk rutinan ya memang seolah-olah nanti itu syariat dan beda juga ketika kita sholat mau podo mlebune belum jabat tangan sekali bareng setelah salam ketemu dirimu atau misalnya jabat tangan beda lagi kan gitu beda kan misalnya emang orang pedok blas ternyata kancane sandingi kan ngono beda kan nah beda lagi dengan saurunge wis ketemu kan saurunge wis ketemu wis bar salaman wis ketemu wis sawar bareng wis baris bareng nah itu beda meneh ngono lho. Mergo iku engko nek wong-wong sing salaman biasane dikiasno salate kaya gak pedhok wong liya bar salat terus pedhok wong liya kan dikiasno. Nah, tapi nek saurung-urunge memang gak pedhok kan memang nek ketemu disyariatno. Misalnya aku salat terus sampean teko salat kan rong pedhok blas kan. Gitu. Nah, nanti iku gak beda lagi iku engko akhire kan hukumnya iku beda lagi dan untuk membedakan iku kan ya sulit kan. Inggih to, beda misalnya aku salat. Sampean keri, sampean terus teko salat. Kan sampean rong tau pedhok aku blas. Pedhok-pedhok wis padha bar salate. Gitu. Ya harus bisa membedakan to kan ngono. Kan sulit untuk dibedakan ngono. Di Masjid Nabawi, Masjidil Haram itu enggak ada kebiasaan salat salam terus salaman. Nah, memang enggak ada. Saya tuh pernah ngajak salaman ditolak. Ya iku masalahnya sebenarnya iku dalam rangka hati-hati. Mereka itu dalam rangka hati-hati jangan sampai terjatuh kepada bid'ah gitu saja. Sebenarnya kita harus bisa membedakan antara baru ketemu ambek memang itu kebiasaan setelah sholat kan ngoten nggih. Harus bisa membedakan. Mulane ngantek apa iku mulane iku tidak dihukumi, iku mulane iku dihukumi secara umum dihukumi makruh saja. Ya ditolak mergo iku mang saking khawatire ngono lho. Saking khawatire sehingga tidak dirinci. Ya harus dirinci ben paham kan ngono. Kabeh kan ana rinciane tunggare ziarah kan ana rinciane lho ya. Kabeh kan ana rinciane ngono lho. Jangan dianggap itu setelah salate. Fihi masailu nggih. Fi iku tetep ing dalem iki bab masalah pira-pira kesimpulan alula yang pertama wahiyal adimatu nggih. Jadi yang pertama ini adalah
sesuatu yang paling agung, paling penting. Jadi al-ula terus an-naman sebenarnya iki termasuk sisipan nggih, wa hiya al-adimatu iki sisipan nggih. Jadi wa hiya utawi iki al-ula sing pertama iku al-adimatu perkara kang agung. Jadi al-ula utawi kang pertama iku an-naman. Sisipane gak usah diwaca ben penak. Al-ula utawi kang pertama iku an-naman nggih. Sak temene wong iku hazala, lamun guyonan sapa man bihadza kelawan iki guyonan, yakni guyonan nganggo namane Allah, Al-Qur'an maupun Rasulullah, bahwa mengotai man iku kafirun kafir. Dhewe guyonane kafir. Asaniyatu ta kang nomor loro anna hadza sak temene iki guyonan sak temene iki apa iki gak guyonan ya. Anna hadza sak temene iki iku tafsirul ayati nggih, tafsir ayat fi man ing dalem wong fa'ala kang agawe sapa man dalika ing mengkono-mengkono guyonan nggih. Fiman yang dalam wong fa'ala kang agawe sapa man dalika ing mengkono-mengkono guyonan kainan kang tetep apa dalik guyonan sing model iku mau man ing wong kana kang ana sapa man. Yakni guyonan model ngono iku nggih iku ditetapkan untuk siapa saja ngono maksudnya. Kainan artinya tetep nggih. Padha be istaqara. Jadi guyonan sing model ngene iki untuk siapa saja sapa wae nggih, wonge khusuk juga khusuk nggih. Iku nek guyonan ngono iku dheke masuke apa? Kafir nggih. Mulane menghina anak. Hah? Keras. Heeh, sapa wae. Lha kok keras maksudnya. Heeh. Langsung kafir. Heeh. Cuma hukumane wong kafir apa? Wong murtad, termasuk murtad hukumane apa? Hukumane dibunuh. Ditegakkan had, dibunuh nggih. Cuma apa zaman Nabi kan sering ono kejadian sahabat langsung membunuh ngoten ana nggih. Termasuk yang tak critakno kenane kan termasuk wong sing apa ahli sihir nggih. Ahli sihir kan langsung dibunuh karo sahabat kan, dibiarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah umpama saiki piye? Saiki kenapa kok tafsirane kok kudu lewati penguasa, kudu melewati pengadilan kan ngono ya, kenapa kok ngono? Ya zaman Nabi biasa ngono iku, zaman Nabi. Bu keras. Zaman Nabi iku ana kisah ngantek pembantune iku ngolok-ngolok Nabi, dituturi sing ngolok Nabi langsung dipekno gaman. Pateni. Nah, dipateni. Nang dipateni langsung lapor Rasulullah dimbeno. Banyak kasus ngono iku zaman Nabi. Cara saiki ngono piye? Kacau donya, Pak. Loh, masalahnya kenapa? Kenapa zaman Nabi itu dibolehkan? Karena masih ada Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam yang pertama. Nabi Muhammad langsung mendapatkan wahyu, langsung tahu keadaan benar ndak itu kan. Mulanya Nabi Muhammad membiarkan karena memang benar, memang mengolok-olok tenan dan memang hukumannya mati. Masih ada Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, saya sing tanggung jawab sopo? Itu yang pertama. Yang kedua, agama Islam itu apa? Nanti apa itu meninggalkan madorot yang lebih besar. Nek sampean saiki ana wong ngolong-olong sampean pateni iku madorote luwih gedhe. Iso madorote ning gone awake dek sampean dhewe akhire sampean di penjara. Nggih to? Iso madorote ning gone wong liya sing sebenere dhek gak ngolong-olong iso ana dimanfaatno wong gak ngolong-olong perkara dendam pengen mateni dengan alasan mengolok. Nggih to? Nek iku dibenarkan. Dadi madorote luwih gedhe kok ana wong mateni wong iki mengolok-olok agama ngono malah digo alasan. Nek zaman Nabi sahabat-sahabat jujur memang ngolok-ngolok tenan dan disaksikan Nabi Muhammad setelah lapor Nabi Muhammad membiarkan menunjukkan itu memang mengolok-ngolok tenan kan ngono. Nek saiki sapa sing jamin? Jadi yang pertama tadi karena masih ada Nabi Muhammad SAW yang menjamin kebenaran itu. Yang kedua karena apa? Meninggalkan madorot yang lebih besar. Nek sampean saiki anggere ana wong ketoke murtad kan hukuman mati terus mbok pateni madorote gede.
nimbulno kita malah apa wong Islam nggak bisa berdakwah juga. Nggih mandorote gede banget mandorote sampean dipenjara terus kena dimanfaatno wong jahat. Sampean moro-moro dipateni wong jahat, kenapa pateni iki menghina agama, mampus. Sapa sing tanggung jawab? Nek zaman Nabi ana mateni iki menghina agama yen wae Rasulullah dapat wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Mulane saiki gak oleh, harus melewati pemerintah, harus melewati pengadilan. Ojo asal bunuh aja enggak boleh. Mulane ngantek kan pernah juga kan ana rekaman video iku akhirnya minta maaf iku. Ono Ci, rekaman video. Iki piye aku ndelok videone kaget to iki piye. Kok ngene iki kan. Ono rekaman pernah ono rekaman video nek ono sing wani mateni dilimpet terus dipateni. Sebenarnya itu boleh ngono bareng video pernah ono ngono. Ndak boleh iku. Untuk zaman sekarang ndak boleh, setelah Nabi Muhammad SAW meninggal nggak boleh. Mulane para sahabat Nabi setelah Nabi Muhammad meninggal apa ono ngono? Nggak ono isan. Wis melewati kekhalifahan kabeh hukuman-hukuman. Kan ngono. Gitu, kalau no kisah-kisah itu masih ada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kan ngono. Setelah wis di pemerintahan Abu Bakar dan enggak ono melane ketika ono Nabi Muhammad kan ini, ketika ono wong mengolok Nabi atau jahat mbek Nabi atau didakwahi ku mbrengkel saya bunuh saja wae Rasulullah kan langsung ngono. Tapi ketika sing mimpin Abu Bakar kan gak ono ngono iku. Ono ngeleng-eleng Abu Bakar, "Wah Abu Bakar, saya bunuh saja," kan gak ono sahabat sing ngono. Gak ono to? Gak ono kisah kuwi. Mergo apa Abu Bakar beda mbek Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Rasulullah langsung mendapatkan wahyu dari Allah, Abu Bakar tidak. Iya harus melewati pengadilan, melewati penelitian, apa ditakoki bener disidang kan harus melewati ngono. Rasulullah gak usah. Mergo ono wahyu ngono lho bedane. Kadang-kadang kan janggal juga kan ngono. Biyen kok sahabat kok langsung mateni kok ndemben kan janggal kan nek gak ngerti asal masalahnya seperti itu. Langsung Rasulullah untuk wahyu kanggo Allah Subhanahu wa taala. Mulane ketika Abu Bakar tidak seperti itu karena Abu Bakar gak dapat wahyu, mulane harus disidang, diadili ngono. Cara ono hukuman ngono. Nggih, masuk akal nggih. Ngoten nggih. Nek gak ngono wah sampean bahaya nek moro-moro iku ya teroris. Akhirnya teroris mungkin pahamnya memang seperti itu. Mungkin teroris yang dia orang Islam lho. Teroris kan mungkin ada orang gak Islam juga. Teroris yang wong Islam mungkin salah paham kuwi. Ngoten iki, salah pahamnya butuh dijelaskan. Roh hadise, roh anune tanpa digurukno langsung berbuat. Nah, utawa gurune dhewe wis salah paham. Sing bahaya wis gurune dhewe salah paham iku bahaya. Muridnya wis mantep kok sono gurune kan ngono. Jadi wong kafir, wong murtad hukumannya dibunuh, ditegakkan had. Asalnya tu tekan nomor loro anna hadza satu iku tafsirul ayati fi man fala wis ya. Asal satu tekan nomor 3 al farqu bainan namimati wa bainan nasihati lillahi wa li rasulih. Yani perbedaan al farqu asalnya itu kan nomor 3 iku al farqu nggih perbedaan bainan namimati ing dalem antarane adu domba namimah wa bainan nasihati lan ing dalem nasihat lillahi krana Allah wa li rasulih lan krana utusane Allah Subhanahu wa taala. Ya ini sahabat mau loh, sahabat yang akan melaporkan dengan Rasulullah SAW memang dia ini termasuk apa itu termasuk gak termasuk namimah, gak termasuk adu domba antarane wong munafik mbek Rasulullah mboten ngoten kan. Arabiatu dengan nomor 4 al farqu bainal afwi alladzi yuhibbuhullahu wa bainal ghildati ala adaillah. Iku al farqu perbedaan bainal afwi yang dalam antarane memaafkan alladzi kang yuhibbu kang demen hu ing alladzi sinten Allah Subhanahu wa taala. Wa bainal ghildati lan ing dalem antarane sikap keras ala adailai ing atase musuhi Allah Subhanahu wa taala. Jadi Rasulullah sendiri memaafkan orang-orang yang benar-benar bertobat dan murka tidak memaafkan kepada orang-orang yakni musuhi Allah yakni orang-orang munafik. Gak dimaafkan. Wong dhewe saat ini Rasulullah ngerti perkara untuk wahyu kanggo Allah Subhanahu wa taala. Al khamisatu yang nomor 5 anna minal i'tidari nggih.
Sak temene iku setengah saking nggih alasan mau utahe barang perkara layam bagi kang ora patut apa barang mau perkara mau ayub bala ing yen to den tampa apa dadi di antara sebagian alasan itu ada alasan yang tidak bisa diterima. Yakni alasan guyon dengan apa itu mengolok-olok nama Allah dan Rasulnya dan juga Al-Quran itu termasuk alasan guyon itu tidak bisa diterima. Maka gak kena Allah Al-Quran ambek Nabi Muhammad gak kena tinggu guyonan. Yang guyonan sing liyane. Tapi nek mengolok-olok misalnya ustaz salah maca, ustaz salah nerangno, iku diolok-olok iku gak sampai kafir. Karena ngolok-ngolok salah ustaz iku mau gak ngolok-ngolok syariate. Tapi yo dosa yo. Nek dosane yo ngolok-ngolok wong tetep dosa. Tapi apa? Tapi dia gak sampai kafir ngono lho. Mergo kan ono ya kaya ning YouTube ini aku ndelok YouTube nek kesalahan saite ngono terusan dipotong. Kan ngono modele, dipotong. Nggih to? Dipotong. Terus diolok-olok ning kono terus dikomentari wis rusuh-rusuh kan ngono ya. Iso aja melok komentar ana potongan-potongan ngono. Nggih. Jadi intine di dalam bab ini kita harus hati-hati dalam berkata-kata karena di dalam berkata-kata itu ada kata-kata yang penting kata-kata itu jelas, nyata, terang nggih, gak samar. Itu meskipun niatnya tidak seperti itu tapi dihukumi sesuai kata-kata tersebut. Meskipun dia niatnya gak ngolok-ngolok tapi dihukumi ngolok-ngolok. Sebagaimana apa itu talak ya, dan akad nikah meskipun tidak diniati talak tapi tetap jatuh talak. Wallahu taala alam. Subhanakallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.